Wah. Ming sak ngono ae penak banget ya, Tru. Oh, ta, ming sak jeruk ae penak banget. Jambu apa jeruk aku melu apa ento gandolaken dole apa apa ora dole. Silen. Wong kaya ngene kok dipamerke men. Jambu apa jeruk kok. Mergane kowe ora iso kok. Nek kowe iso mesti melu-melu. Amen kaya ngono kok. Ayo coba. Jambu apa kentrang? Jeruk. Jeruk kok dadi kentrang apa bandem gundulmu apa? Luweh aku ora apal. Ora apal kok melu-melu. Kok tekan kentrang barang. Soale kan aku nang omah lagi nandur kentrang terus. Oh, sama-sama kadokku suwek kentange metu. Tegese piye? Sama-sama kathok kuwi bedah, kuwi kentange didol nggo tuku kathok. Oh. Ora genahe ngono. Ayo. Yo, ki kayane sing tak wis padhake saka kene sing gurung tampil ke depan para pamirsa ming Mbak Ika Holik. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu si ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Wah. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kaya aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mengambah dirgantara, ora bakal kurang akal bisa geni. Miat tangan ning kalangguan akar pandan moncar. Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Kae sejatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya. Tenane. Tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nawa garing Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngawan? Ya Traya. Ya. Patelinuwe pranayaka Tyasrarja panakare becek
Rande netan dadi bali asing kala bantu malah makan handotro Robeta kang ngribati beto hartane wong sak negara Mas Nomo sidang sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kundha Manik ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ing sidik pangudal-udal Kakang Resi Narada kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe kawula nuwun inggih di Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi asung pambakenipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing sidhe pangudal-udalan dadosaken bombong suka marwata suta manahipun ingkang raka amangka sawangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula non Kakang Narada kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Jati Murti boten langkung kaicalma jiga kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi Kakang Narada kaskecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra dalah inggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing sidhe pangudal-udal wonten ing Bali Martya Kundha Manik titik lenggan sakmangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Surapati Bathara Indra prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun nggir atmaja ulun Bathara Indra lho iki diweji sesembahan kula Rama Pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra wonten ngarsa paduka Lewang Adi Pukulun namung dereran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap pada paduka Rama Pukulun Sanghyang Jagat Mata Pukulun sembahan kula iya Indra ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntuh prapa marang jeneng para kula Bathara Indra kula pundhingga jimat dayana ing kasantosan Pukulun apa dene sira Yama Dipati prayoga nunggara ngadhep ngarsa ulun nggih Yama Dipati Pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdipun Yama Dipati namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada Iwang Adi Pukulun Manik Maya ing Suralaya Pukulun
Yama Dipati Luntompa karya Bombong Tyasulun. Ora liwat pangestu londo menapa marang jeneng para kula Yama Dipati. Kawula nok kula pundhingga jimat lan mratakna mring sagung para Jawata. Para widodara widodari kang padha gantung sibo. Aja nanging padha saur manuk. Jeneng kula diambabarake wigati ning pasewakan Yama Dipati. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat wangadi pukulun Yama Dipati iya. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang. Dene dinten sak mangke ingkang rayi ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata wonten ing Bale Martya Kunda. Andadosaken bingung mbok menawi penggalih paduka Kakang Resi Narada tambuh penggalih paduka baya wonten wigatos menapa dene ingkang rayi hambaya ngirawuh paduka wonten ing madyaning Bale Martya Kunda manik Kakang Narada. Dalah inggih Yai. Nyata lantip panggrahitanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru jar nyatanipun kodheng raos sing manahipun ing Rangka Siti Pangutal-utal. Karena dinten samangke menika sanes pasewakan utawi pepanggihanipun para Jawata. Teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng Rangka Siti Pangutal-utal. Malah samangke gandeng Rangka sampun kepareng sowan rasa paduka Adi Pramesti. Dumunten kababarna menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi wonten bot-repoting jagat wonten kula aturi andhawaken dhateng Rangka ing Siti Pangutal-utal. Kula nedya tumurun Hunyang Madyapada. Mastuti dhateng Sabdatama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kemawon wonten pitakenan saking Kang Rayipun Manikmaya ingin tumuju dhateng Kakang Narada. Lah inggih bab menapa? Kakang sampun sawetawis dinten agengipun sampun sawetawis candra kayiwangan menika katingal ayem tentrem tuwin jinem lenggahing para Jawata nanging boten kadosa sagedhagan menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Dalah. Nuwun sewu lho, Di. Panjenengan menika dangu menapa nyobi dhateng neraka? Sababipun menapa Kakang Rada paring dawuh mekaten? Inggih mesti kemawon kula matur kados mekaten. Jar nyatanipun panjenengan menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata ingkang ngertos moba musik ing para titah. Sampun ngantos moba musik ing para titah. Kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing ngawiyat teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyuwun priksa dhateng Rangka ing Siti Pangutal-utal. Kakang Narada, punapi? Kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika jejeripun menapa? Kami tuwaning kayiwangan, pujangganing kayangan menika ing Rangka ing Siti Pangutal-utal. Dosa menapa menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan? Nadyan sejatosipun kula mangertos nanging kula mboten wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka langkung-langkung. Nadyan gumelar jagat jembar mboten wonten ngibaratipun tiyang ingkang damel cangkriman tumuntem dipun batang piyambak. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang. Dalah, ngaten to? Inggih Kakang Narada. Inggih. Menawi tetela mekaten, nuwun sewu lho. Sampun dinten kula menika nglangkungi dhateng pangwaos paduka jar nyatanipun kula katimbalan sowan. Tuwun kula kadangu milawan menapa kula badhe munjuk dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula semanggaken dhateng jengandika Kakang Narada. Inggih, matur sembah nuwun. Gara-gara kayiwangan sabab menapa ta wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Menika miturut petanganipun ing Rangka Siti Pangutal-utal menika wonten pinten-pinten perkawis. Upaminipun menapa Kakang? Setunggal lemah sangar kayu waeng. Menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Tegesipun wonten papan ingkang gawat kliwat winget pati satuwara satumati jalma mara keplayu. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan andadosaken hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Ing angka kalih Pandhita Tapa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Langkung-langkung menawi pandhita menika kala wau wegik wasis ngelmunipun sampun buntas. Menawi sampun alampah tapa menika andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya. Langkung-langkung
menawi wonten setunggiling satriya pinandhita menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Angka salajengipun menika menawi wonten titah ingkang gadhahi pamutah mongko nglangkungi dhateng kawasanipun titah menika piyambak. Tegesipun kados pundi? Menawi wonten titah ingkang gadhahi pepinginan ingkang nglangkungi dhateng kesagetanipun titah menika. Kados to, conto dek nalika semanten. Inggih. Nalika murkanipun Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu Mantra, nggih Patih Sekipu Tantra. Wonten ing kayiwangan badhe nyuwun widodari ewadene sejatosipun lenging cipta Prabu Sekipu menika kala wau badhe lenggadang parkeprabon wonten ing Sira Kandawaru Binangun. Niat kados mekaten menika saged andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula titik kula pirsani saking mriki. Kula tingali wiwit jagat kilen dumugi jagat wetan, wiwit jagat ler dumugi jagat kidul. Menika mboten wonten tiyang kang badhe alampah tumindak mboten sak mesinipun, mboten wonten pandhita ingkang tapa, mboten wonten lemah sangar kayu waing ingkang dadosaken gara-gara kayiwangan. Namung kemawon nuwun sewu lho Di. Menika wonten sowanipun inggih menika ingkang rayi pun Pandya Betari Durga kanthi badan wadak. Monggo sinten kemawon mingga wonten ing kayiwangan menika mboten dipun keparengaken mawi badan wadak, nanging Durga menika sowan kanthi badan wadak. Inggih kula pitados nadyan Durga menika dados dewaning panggoda pangrencana nanging menika dados ganeping para dewa. Nanging nuwun sewu kayiwanganipun mapan wonten ing jagat raya. Mila Durga menika sowan inggih kedah badan sukma nanging elok sanget. Dene Durga sowan wong ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kanthi badan wadak. Nuwun sewu, mbok menawi gara-garaning kayiwangan inggih dipun sababaken sowanipun Permoni ingkang kanthi badan wadak menika kala wau. Kakang Narada mekaten. Inggih. Inggih mekaten tumunten katimbalana. Menapa wigatosipun Pandya Betari Durga sowan wonten Paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Menawi wonten wigatos tumunten kadangu ya Ri supados sak mangke sampun ngantos saya ndadra hawa panas ing lumanduk wonten ing kayiwangan menika. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kula aturi semene sawetawis Kakang kula badhe ndangu dhateng Betari Durga. Kula semanggaken Di, kula semanggaken Permoni mara gage majuwa. Sira sowan ulun boya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya apa mara gage majuwa kene Permoni ulun nimbali kelawan jeneng kita Pandya Betari Durga anjrah ingkang positorum asiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Permoni padha kanthi harja saprapta kita Betari Durga nunamet masang Kalimantabe tinepi ngelodoni dumawahing tawang tuwang pukulun linepan ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung kaping pangabekti kula kunjuk sandhap senila paduka Hyang Adi pukulun iya Permoni lun tampa
Akarya Bombong Tyasulun ora liwat pangestulun Tamanana. Kula pun lingga jimat pariben dayan ana ing kasantosan Pukulun. Kencang warudayang Pak Pong. Durga Madararja saprapta kita, nggir. Pandya Betari Durga. Pangestu Maduka Iwang Pikul Narada Wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya Bombong Tyasulun. Ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep lan mara gage prayogakna nampa timbalane Ngadi Pramesti Bathara Guru. Nun inggih ngestaken dawuh Pukulun Iwang Narada. Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan yen to pancen darepi sedya mara gage matura ingkang terwaca sedya kita apa lan niat kita kang kepiye matura wiwit purwa madya wusana samendang aja ngantun ingkang karempit Pandya Betari Durga gage matura permoni Suram-suram tiwangkara kingken lermangoswa kang layon Denyoy langgang nise wadananira layu kumel kucem rah nyomaratani ya gene kita ulun wiji teka malah netesake waspa Durga eneng apa mara gage matura marang panjenengan ulun Pandya Betari Durga ha iki kok ora aneh-aneh ta Durga iki ditimbali dening Ngadi Pramesti Bathara Guru Ratu muli munjuk atur kok malah ketok nggone kita nangis eneng apa Durga ana lakon apa gage matura Namet masang kaliman nabi Pukulun nepatno ing tulak manut dumawaing tawang-tawang. Ya Durga, mboya dadi ngopo gage matura. Anggen kula keronta-ronta menika namung gagas dhateng gesang kula. Durga, nadyan kita urip ana ing jagat nanging kita kuwi klebu peranganing Jawata. Mula apa to kang kita gagas teka kita wujud kadewatan nanging kita katarungku kelawan kadonyan. Inggih. Mboten perkawis angin kula mapan wonten telenging jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas Pukulun namung semanten sampun pinten-pinten dinten menika nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun. Iya, kita bakal nyuwun priksa apa? Menapa Paduka menika tasah asing ngakeni bilih Dewa Srani menika putra Paduka Durga. Nadyan dikaya ngapa Dewa Srani kuwi wiji ulun nalika ulun pepasihan kelawan jeneng kita mula Dewa Srani kuwi atmaja ulun. Tobat nanging kaya temen gesangipun Dewa Srani tebih kalian sudarmanipun ingkang pendak-pendak dipun potah namung kula Pukulun pendak-pendak Dewa Srani menika nggadahi pepinginan namung kula ingkang dipun tangisi mila kula menika awrat anggenipun nyangga dhateng jejiban minangka dados ibu ingkang tansah caket kalian anak kula pun Dewa Srani. Dewa Srani darbe pepinginan apa Durga? Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih samangke Dewa Srani badhe mungkasi jejakanipun Pukulun jagat Dewa Bathara. Durga, kula wonten paring dawuh yen to pancen Dewa Srani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut cilaning akrama mengku sawijining putri. Durga mara gage matura banjur putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi weting katresnan si Dewa Srani. Ulun minangka sudarmane, ulun ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara
ulun bakal tanggung jawab perkara iki. Pak Tobat, menika miyos saking mangandika paduka piyambak lho Bu Ulun. Ya. Ulun keng wis kepareng-paring pangandikan kelawan jeneng kita. Ulun bakal tanggung jawab mboyaana apa ing wis ulun ngendikake kuwi kababar ora dadi kasunyatan kabeh mesti dadi kasunyatan durga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi tetela mekaten ndadosaken bombong raos sing manah kula pukulun. Ya, marga gage matura. Putri ngendi ingkang dadi weting Dewasrani. Sareng Dewasrani kula desek Rembag. Piyambakipun waloka kaliyan ingkang ibu inggih dipun Bathari Durga. Mboten wonten wanita ingkang dados weting manahipun pun Dewasrani, mboten wonten widodari ingkang dados weting manahipun Dewasrani kejawi namung nuwun sewu pukulun mugi andadosna ing penggalih paduka Hyang Adi pukulun bilih ingkang dipun jangka dening Dewasrani menika mboten sanes kejawi namung nuwun sewu widodari saking Drepsira geni utawi ing swarga Dahana inggih menika atmajanipun Bathara Brahma inggih menika pun Dresanala pukulun menika ingkang dipun jangka dening pun Dewasrani. Wangsul kula sampun matur dhateng pun anak kula pun Dewasrani kula sampun paring pangandikan bilih menika sampun pinengku dening Janaka. Nanging nuwun sewu pukulun kepala Dewasrani badhe ngentengaken pejahipun menawi boten kasembadan daup kalian pun Dresanala pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Idep nyomangolon caka wadanane rombranang kaya kembang murawari sinabeta marang segedheng bel medal dahanane sinabeta marang segedheng Mastu nama sidam skaring bawana langgeng permoni kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis winengku dening Arjuna monggo kabar ingkang wis ndak tampa kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewasrani utawa Dresanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra apa ya kelakone ngatasé Dresanala ingkang wis ngandhut 7 candra teka banjur bakal winengku dening Dewasrani. Bepermoni jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat ginelar iki jembar. Yen to Dewasrani kepengin mengku garwa sapa wae jer Dewasrani iki atmaja ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nganti bubrah kelawan kulawarga ingkang wis dadi kayata kulawarganing Janaka kelawan Dresanala. Yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan padha karo Dewasrani nyiprati rah letuh marang pasuryaning sudarmane ya kuwi ulun pribadi permoni. Tobat nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pulun jagat Girinata mboten ayugyani angripun Dewasrani kepengin dawuh pun Dresanala. Ora kok ora ayugyani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandani kelawan Dewasrani. Aja banjur ngrusak marang pagrayu. Aja banjur ngrusak mamang bebrayaning wong liya. Kuwi ora prayoga permoni tobat. Menawi tetela mekaten Dewasrani samangke boten kasembadanipun badhe dawuh pun Dresanala. Pukulun menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewasrani boten saged dawuh pun Dresanala piyambakipun badhe nglampos diri utawi badhe nganyut tuwuh tobat mongko kula menika ibunipun pukulun kula menika ibunipun kula boten badhe mentala menawi Dewasrani menika lampah-lampos diri tinimbang Dewasrani menika pados margi ning pejah tobat kula nyuwun pamit pukulun Dewasrani badhe kula pejahi piyambak pukulun.
pandita kang minare wangsit pindha kompang ngajaping kawang susah angin ngendi nggone oh kene menapa dadak digondeli barang panjenengan menika wong tuwa sing wis ora nggaldeki karo anake tobat anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir piye malah dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase menggaya widodari wae ora kelakon tobat iya permoni ulun jaluk ngapura kene menapa waduk mboten paring dawuh kala wau kok dadak nitangi marang kamurkaning permoni tobat mbok panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika ya eling dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan tobat saka esuk nganti sore krangkring wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono nek permoni durung metu durung lirik durung lega tobat panjenengan bareng sak menika kagungan putra kakung lah kok kaya ngono ming arep rabi kok ora kelakon iya ulun jaluk ngapura ulun keluputan kelawan jeneng kita permoni piye mana kula menika sakit lho mana menika lara tobat dume saiki permoni wis wujude kaya ngene mergo disotke saka panjenengan nganti wujude ra seksi kaya ngene njur dilalekke njur dikiwake biyen dhek isih apik tobat kaya ngopo panjenengan menika anggenipun tansah nglela dhateng kula mulai iki mulai iki anggere kaya ngene iki mesti wis ora ngati-ati adik guru ingkang prayitna ngatos-atos Kakang Rada menika perkawis kula iki kula namung ngempetaken kok Di inggih Kakang Rada ulun ingkang bakal tanggung jawab Dewasrani Daup lan Dresanala menawi paduka sampun maring dawuh mekaten samenika kula nyuwun buktinipun sampun ngatos kandhek wonten ing pangandikan nanging kudu kababar dadi pakarti sirmu piye Durga kula nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegataken kanipun Dresanala wis nggerbine pitung candra jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun ngantos bebeda dawuhipun Dewasrani kanipun Dresanala jabang bayi dipun gege lairipun menawi perlu lare menika mangke menawi badhe bebeda dawuhipun Dewasrani kanipun Dresanala jabang bayi menika dipun pejahi kemawon waduh kok dadi gawat kaya ngene apa iki wah lah Di ngatos-atos Bathara Indra kula nuwun maring adhawuh ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik permoni lungguh pepungkuran kene nun inggih ngestakaken dawuh Budhala Indra nggih nyuwun pamit pungkulun Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana palelumut ambrekanggeng awita dencengan Bathara Brahma kaget kita ulun miji Brahma ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang putra ulun
Dene paduka ndangu dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumengga ing pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun nampa akarya bombong tias ulun wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Budawaka Brahma wonten dawuh ulun bakal nyuwun priksa nggonira ndhaupake Arjuna kelawan Atmaja kita Dresanala apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten pukulun malah raos kula bombong nyumurupi dhateng pun putu kula Janaka lawan anak kula pun Dresanala anggenipun mangkun tembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresanala. Brahma wonten timbalan. Apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Dresanala? Nuwun pamunten. Kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya nalindring Mantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati tumunten kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayuwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang namung telung kedheping paningal nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabda pangandika paduka dipun menangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya ati ning geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi Kayuwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala ulun menggambarkaken larah-larahipun nanging sabab apa dening jeneng kita Mboyantaren kelawan panjenengan ulun kita ngerti lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru ya Manikmaya sabab apa dening jeneng para Bathara Brahma ndhaupake ya kuwi Arjuna kelawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang nyuwun pangapunten pukulun kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun keparengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji mila saking panginten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjuk atur kersa paduka Hyang Adi pukulun menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging boya bener tumrap ulun kita ulun anggep kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun kita iki ngluwihi marang panguwasaning Bathara Guru iya menawi dula mekaten kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pukulun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak jer menika sampun kula dodo kalapatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ing kedah kula tindakaken ana sewiji-wiji kudu kita tindakake menapa pukulun Bathara Brahma wonten timbalan gandeng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa tegese widodari Langentaya monggo widodari ingkang padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa mula wektu dina iki gandeng Atmaja kita ya kuwi si Dresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ingkang ngolah beksa Nger Brahma sing gedhe pangapura kita ulun piji ana ing ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lawan Atmaja kita Dresanala supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari kang ulah beksa ning Kayuwangan Suralaya mula kita baliya ning swarga dahana Janaka pisahna kelawan Atmaja kita Dresanala. Wektu dina iki uga Bathara Brahma
Ulun yayah sinambring gelap lepat sareng kula nyumurupi sabda pangandika paduka Ulun menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresana kaliyan Janaka Ulun monggo anggenipun sami mangun tembayatan sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan inggih menika jejabang ingkang wonten wujud kandhutanipun anak kula pun Dresana. Ulun Buya bakal mailu kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresana kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brama. Aduh Ulun Bathara Narada kados pundi? Ah wis kono. Wis lakonana dhewe kono. Ning nek tumrapaku lho, nek tumrapaku ya abot anak. Nek tumrap Bathara Narada abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat, kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu. Mung merga mbelani karo anakmu. Ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kadiwatanmu, kowe tumindak misake bebrayane si Dresana karo si Janaka. Ah, wong tuwa trondolo kowe. Inggih. Wis to saiki pikiren. Wong tuwa direwangi sikil dinggo sirah dinggo sikil iki mung padha budidaya supaya golek kamuktene anak. Ngono? Aku ya gumun kok, Brama. Ah, piye ta ya? Penggari ngaji guru ki piye? Ning monggo gandeng panguwasa. Kuwi ning astaning Wang Pikul Nadi Pramesti Bathara Guru, ya sumangga gone paring dawuh. Ning tumrapaku dawuhe luput. Nek dawuh luput aja mbok tindakake najan kita kuwi dadi andahan. Kita kuwi dadi kawulane Wang Pikul Manikmaya. Ning nek Wang Pikul Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake. Mengko ndak kowe kelepetan dosane. Ngibarate kowe ora mangan nangka ning gabul pulute. Inggih. Ngono. Saiki pikiren to. Apa tuman apa becik apa apik? Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng 7 sasi. Lah kok arep dipisahake iki apa ora? Ah, lah bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahananing jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati, nek urip apa ora saya tuna urip kita? Inggih. Wis kena wangsulan. Kula kedah kados pundi? Lha bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno Janaka karo Dresana. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk dedosan apa wae sarta entuk pidendang saka Adi Pramesti Bathara Guru ora apa-apa dilakoni kabeh dienggo anak. Lah upama aku dadi kowe Bathara Narada anakmu pisahno ora siut ora sudi anak-anakku dhewe mukti-mukti dhewe kok perkara aku kuwi ana ing sandhap pepadane Wang Pikul Bathara Guru ra aku ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa Nyakrawati mulya uripe. Wis apa kowe seneng nek kowe dikebekan derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe? Apa wangun lan apa member? Dah nyono cerak nyono padha mestani. Bathara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Bathara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Brahma wonten dawuh ulun. Iki ora mencukup dienggo nangis nanging kabeh tindakno. Waya ing pambudi raos kula.
kula menika tiyang sepuh Dresanala menika anak kula sampun kula dhawuhaken kaliyan Janaka Ukulun menapa mboten wonten margi sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresanala kaliyan cukup ora sah kakehan gunung tanpa guna. Wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandya sabda ulun Iwang Pramesti Bathara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Ulun Bathara Guru. Ditenono Bathara Brama, tetel kadewatanmu angka loro ulun sebdake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit Ulun. Oh. Doyong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Rada badhe menapa mangke riyen perkawis Brama janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dhateng kawontenanipun Kayuwangan Suralaya amargi tumindak paduka ingkang nerak pacak nerajang perbatang kados mekaten menapa ingkang kula tindakaken lho kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken panjenengan nuruti pamotahing Permoni ya Betari Durga nganti panjenengan mentala dawuh karo Brama swami sake dedhaupane Janaka karo Dresanala. Niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dinggo semenang-menang panguwasa kinarya gada. Dumeh sampeyan lagi dadi wong, dumeh sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun tak singkirake, sapa sing ora manut karo panjenengan tak singkirake. Nuwun sewu lho Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayuwangan. Ha nggih, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuwaning Kayuwangan menika kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean jejeke barang sing bengkong, benerke sing luput. Nek Kayuwangan enek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo Kayuwangan dinten samangke nedengipun boten bener amargi paduka Pramesti Bathara Guru anggere tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman. Nalisir saka angger-anggering bebener menika mboten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel sinten ingkang mboten cocok, sinten ingkang mboten mathuk. Kenging kesah saking Kayuwangan kula trilereh anggenipun dados dewa. Inggih, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun? Mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula aturaken. Apa rumasane Bathara Antrada iki ra iso urip ngono apa piye? Apa rumasane Bathara Antrada iki ora iso urip? Ora iso urip yen to ora dadi dewa. Ngono apa piye? Mboten kula menika mandhap wonten ing Kayuwangan nggih mboten napa-napa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadi sakmenake dhewe. Njur sakmenake dhewe menika dos pundi? Kula trienget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat, hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ing sagedipun wakili. Contone menawi wonten satunggiling desa ingkang dadipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute. Ning saka pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dienta kaya wujuding kebo wis sak. Hukum ing alam menika panasing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kalih saka panasing srengenge. Menika iso diwakili. Hukum negara jaman sak menika saya meneh. Anggere duwe duit mongko iso omong sing apik. Saya nek iso ndublak cangkeme sing don mradata niku nganggo duit. Niku saya ora bakal kena pahukuman. Nika hukum negara. Ingkang pungkasan hukum karma. Menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing bibiti oleh ngriku wayuning bakal sirna. Adi Guru sampun nandur pakate ingkang boten sae. Adi Guru sampun tumindak ingkang boten sae. Di menawi wonten menapa-menapa ingkang mandhuk wonten ing Kayuwangan, sampun ngantos sambat kula, kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa. Kula tak medhon wonten ing jagat Adi Pramesti.
Permoni, kula wonten maning adhawa pukulun. Iki kinarya bukti lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni. Kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho pukulun. Kula ateges kula kepengin damel geger wonten ing Kayuwangan namung sedaya menika kula namung kepengin buktekaken anggen paduka tasih tresna kaliyan ingkang putra pun Dewasrani. Ya, ulun isih tresna kelawan Dewasrani. Ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misahake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kula. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ingkang ngrayipun Permoni kados mekaten. Tegese piye? Menapa panjenengan Hyang Kula Bathara Guru ki nggadahi raos tresna kaliyan Kang Pun Bathari Durga. Jernyatanipun tun nalika semanten menika nuwun sewu kula menika wujudipun ayu swesta ing warna ngantos panjenengan Hyang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan anggar dhateng ngerayi. Nanging sakmenika kula sampun kados mekaten. Dos pundi Pukulun? Permoni, kula wonten maring adhawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ana ing Kayuwangan ulun buktekake iki Arya Pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita Permoni. Estu Pukulun? Iya. Iya Permoni. Ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mbah tobat. Malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita ladi kelawan panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren. Ulun kepengin siram kinosokan kelawan jeneng kita Permoni. Kepriye Bathari Durga? Tobat kula lak mboten klentu pamireng kula ta Pukulun. Mbuya. Menawi tetela mengaten monggo kula ndhakaken tobat. Remen manah kula tanpa pepindhan Pukulun menawi jenengan keparing dawuh ingkang mekaten Pukulun. Iya, Permoni. Inggih. Monggo kula ndherekaken. Nuwun sewu Pukulun menapa mangke kula kedah beto sabun. Kayuwangan wis ora kurang Permoni. Oh inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo Pukulun kula dherekaken. Indra, kula wonten timbalan kadhawuh. Budarnapa Wadyabala Durandara kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning Kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan Permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para Wadyabala Durandara lamun to ana payu-payu katemping samirana aja nganti karo nden gawe kula nuwun ngestaken dawuh. Yama Diwati wonten timbalan. Budana kang padha siba jeneng ulun sok arsa mlebu jroning Kayuwangan. Monggo Pukulun. Menawi sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh. Yama Diwati. Purna gatining paranggilan. Sanutasa kundur ngedatun jelek saking dampar kencana kirampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Palorara ingkang sami ngambil upacara ing Prabon kawijinan saking Mandra tindaknya Sang Hyang Adipati katinon saking Mandra kaya gumebyar candrane. Pandhita kang nyarewang sit pindha kumbang
Pindha kombang ngajaping tawang suso angin ngendi nggone yang galing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit berkencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe lah kok iki ora panglik iki rak Bayu karo Kumajaya wah Narada bapakku pancen iya aku sing merpeki lawan Narada bapakku iya Bayu aku ngaturke sembah ndak tampa pangestu ulun tampan ana ndak gegem dadiake jimat pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya Kumajaya ndak tampa rakyat pangestu tampan ana ya nggih ana apa kok do merpeki kalawan panjenengan ulun ulun wis duwe tekad bakal ninggal Kayiwangan lah kok dadi kita malah ngaglah ning ngerpat kepanasan Narada bapakku Bayu piye dina samengko aku wis ngerti apa sing kelakon ana ing Suralaya mula wektu dina iki entuk ora entuk aku arep nderekake Narada bapakku mudhun ning jagat aku ora bakal dadi dewa trima aku lereh nggone dadi dewa tinimbang dadi dewa kecipratan alane Hyang Pikulun Manikmaya semanten ugi kula pukulun kula nggih boten badhe dados jawata boten dados menapa waton kula boten klepetan dedosanipun Hyang Pikulun Jatimurti kosek aja kesusu ya nggih ya senajan niat kita kuwi apik nanging bener tumrap kita kurang bener tumraping Kayiwangan lire Narada bapakku paring dawuh ngono piye Kayiwangan saiki pancen wis beda Kayiwangan saiki pancen wis malih yo Hyang Pikulun Jatimurti gugu kawan karsaning priyangga nuruti kareping Betari Durga mongko ora krasa apa kang dadi tingkah laku ning Hyang Pikulun Jatimurti mau ndeder dosa wine ngangkara ning Suralaya mongko Suralaya ki papan panembah Suralaya ki panutaning para titah lah nek dewane padha mengeng keblate kepiye ora coba apa ora bakal gawe geger jana loka yo pancen mengkono lah iya ning ngene ya Bayu apa dene kowe Kumajaya aku banget ngaturake panuwun dene kita mbelani kelawan panjenengan ulun ning yen kita mudhun ana ing jagat melu kelawan panjenengan ulun kowe mengko ndak kesempyok ing aradan tegese kita mengko ndak melu katut dosane dosa ulun kelawan Hyang Pikulun Jatimurti ning rumangsa ulun ora dosa merga ulun iki mbelani bebener ewadene tumrap iki Hyang Pikulun Jatimurti dianggep dosa mangsa bara yo mula kang sangka kuwi Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing bener Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing suci lahir batine sing ora gampang kenggo dening apa wae saakeh-akeh wong tumindak ala kuwi nek isih ana sing becik kuwi sing iso ana pengarep-arep semono uga saakeh-akeh wong tumindak becik kuwi yen ana sing tumindak ala kuwi engko bakal nular marang kiwa tengene mula Bathara Bayu gandeng Kayiwangan saiki mengko dewane wis padha mengeng keblate merga manut kalawan Hyang Jatimurti kita siji-sijining dewa aja ninggal Kayangan Kayangan tularana pakarti sing apik Kayangan tularana pakarti sing becik mbok menawa kanthi tingkah laku ing kaya mengkono mau bisa gawe elinging para jawata ing mapan ning Kayiwangan Narada bapakku ngono ya wis perkara aku mudhun ning jagat tak lakonane dhewe iki perkara ning Bathara Narada kita ora usah melu-melu perkara iki ala becik bener luput bunga susah aku yang bakal nyandang kita bali ana ing swarga maruta Kumajaya kowe ning Cakrambang inggih ngestaken dawuh nanging sadurunge kuwi kok kaya ora kepenak penggali ingsun awat-awat ana nggon ulun mudhun saka ing Kayiwangan ya Bathara Guru nek ana ing Maraja saka sela-selane Garu kita wajib tanggung jawab yo lak dherekake ayo tekan tapel wates Kayiwangan yen ana sing ganggu gawe Narada bapakku aja melu-melu aku sing bakal tanggung jawab yang ngono kuwi bener nggih
Juwanggah anggro sesumbar lindho bumi gonceng kumalu guntur ketup lumembak penjungan kumambang dosang Wisnu Bathara ladala katingal bingah penggalih Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewa Srani teka katingal mesem pasuryanipun Pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggon kundharakake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani Kanjeng Rama pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning Kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa sawijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya seketi jumurung dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan ya pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing dados woting penggalih Paduka lumaing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing Kayiwangan swarga dahana atmajaning pukulan Bathara Brahma ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala wae nuwun sewu Diwaji Dewi Dresanala menika rak rampun sampun winengku dening Raden Janaka menika sampun kondhang kalukeng rat teka Paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi ora sah kakehan gunem tanpa guna sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci iya gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlupat diranteo aku bakal medhot upama Kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani oh ladalah iya menawi tetela mekaten kula namung jumurung ndherek kersa Paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kepareng Paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora iya mula kowe aja jaga ning tempat kepanasan yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang Kayiwangan merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dudu kewajibaning Dewa Srani
Ngaten sinuwun ya. Menawi tela mekaten kula kantun nderek menapa wadyabala keparang dipun ketapaken sak wadyabalanipun ora ketang mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang kayangan sendika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol to kita mangkat dina iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora kono magawe gelarira wang kaget aku kae lah. Iki rak ora pangling titah pujangkara. Nadyan wujuding buta, lah kok teko kowe munggah ning Kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan. Mara gaging aku kita kuwi sapa? Kula abdinipun sinuwun Prabu Dewa Srani Pukulun. Nami kula pun Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dalah walah trembelane. Kabeh dewa ning Kayangan padha priksa, kabeh titah padha priksa. Lah kok dadi kita ora ngerti kalian panjenengan ulun. Cetha yen to suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah. Ora nate nindakake panembah. Ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepak. Lek no mripatmu gatekno gobokmu iki kami tuwaning Kayuwangan Suralaya. Pak Dewa ing sithik mangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada. Oh, Sang Hyang Narada. Ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa. Akarya bombong tiasuna lebat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat. Eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadyabalaning Dewa Srani lah kok teko kita mapan ing repat kemanasan. Wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing repat kepanasan wigatine ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau ulun kusikna karepe Dewa Srani iki apa? Lah kok dadi anggere ana dewa mudhun ning jagat mbok balekake ning Kayuwangan ngono ta kuwi? Nggih, kasinggihan mekaten. Lah iya. Lah terus karepe Dewa Srani iki apa? Menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan murunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayuwangan. Menawi ngantos kawanguran dening para titah tan murunga badhe gagar wigar penjangkanipun Prabu Dewa Srani.
mila sampun ngantos wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing Kayiwangan. Kosek ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikaya wis nundung kelawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur. Yen aku gelem nuwun pangapunten mboten badhe kula ora truda paripeksa. Ning yen aku bakal bacut mudhun ana ing Kayiwangan ana ing Janaloka ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kundara Yaksa. Menawi panjenengan saged mejahi Kundara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat. Belo. Wah, lah kemanen bocah iki wae lah. Yen ngono kowe arep wani karo para Jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewasrani. Wah, bagus, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewasrani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi. Lah padha karo kita kuwi dijlomrongake ning juranging kasangsaran. Yen kita wani kan para Jawata ateges kita wani marang panguwasaning para dewa kuwi keluputan mapanmu besok bakal ana ing Yamani tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah Candradimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah Candradimuka. Wose sampeyan bali napa mboten? Ora bali menyang Kayangan. Wah, ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Batara Bayu, Batara Bayu. Motar we, oh. Wah. Aduh, mati ya.
nuwun. Yo Narada bapakku ora dadi ngopo? Kendang kapraksundang kuntal kaprapal. Yo. Wis katon padhang dalan kemudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Yo. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Yo. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok-ojok apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumulur marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Narada bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbah, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek akeh sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka, mbah engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Sing ati-ati. Kembang popong taratepang rayungan loma lengkung tumalong romambat wetnyan kowe semu kang mawon raras nguname pasang kalimantabe tinebing nang lodune dumawaing tawang towang Rama Pukulun teka lenggah paduka mboten ketingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing kayangan swarga dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong Mastunama sidang sekaring bawana langgeng. Ya. Dresana londak tampa, ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Rama Pukulun wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna jagat Dewa Bathara Dresana nggone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun. Ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anak wadon kelawan Si Arjuna. Sapa to sing ora bombong? Janaka kuwi lananging jagat lan curing bawana. Janaka kuwi pitataning jalma, unusaning titah. Luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresana wis gerbining ngancik witung candra.
Saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu anggindong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu. Mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tanpa beda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lilanana aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula semanggaaken Pukulun. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Katrem olah katresnan mengku garwa kelawan Atmajaku Dresanala ana ing swarga dahana kene. Udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun. Anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo ketentremaning negara, ora mung negara. Bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan, nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan, merga katrem olah katresnan kelawan Atmajaku Dresanala. Mula ya nggih ora jeneng aku nundung kelawan sira kulub Arjuna. Wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatyan Madukara. Kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatyan Madukara. Perkara anakku Dresanala sawetara titipna kelawan panjenengan ulun, aku ingkang bakal ngluwenthah anak wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala. Mula Arjuna, ora jeneng aku nundung kelawan sira. Baliya tilik ana negaramu, tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan. Mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga dahana kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kulawarga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Iran padha kadang ayiwa toya wantah. Oh gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brahma bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana watak wantuning Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget Sang Bathari Dresanala wau. Ana rembug yang bakal tak kandhakake marang kowe. Rembug ingkang kados pundi sing gedhe pangapuramu? Sepira luputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu. Iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brahma ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah. Lamun Iwang Jagadgiri nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya. Monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning Kayiwangan. Monggo syarat sranane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora wengkena winengku dening sapa-sapa. Dresanala
nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon. Nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara. Nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuhing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih. Wonten kanthi kanyono-nyono teka mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagat Girinata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ora iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagat Girinata. Mula aku kudu paripaksa, kudu mentala babakan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagat Girinata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Hyang Jagat Giripati. Bersana aja, wong ayu aja. Bersana. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah ulun Nini Dresana. Sembah kula kunjuk Eyang Pukulun, ya ulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun? Pukulun, gendhing kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ingkang wis dadi sabadan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake. Kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka Eyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Pukulun kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun parenga padukan jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma. Dresana sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboyakena wolawali. Malah kita ngerti yo apa ingkang ndak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goroh ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka kita bakal winengku dening Atmaja ulun. Ya kuwi narendring Nusuwa Kambana ya ing Nusuwa Rukmi Atmaja ulun Dewa Srani Dresanala plak kapitara Sang Dresanala. Tari Durga kula wonten maring dawuh Pukulun Dresanala ulun paringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani teka malah ora eling mangsa Badawa gandeng Janaka wis mudhun ning jagat Dresanala wis ora eling Purwadasina gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja ulun tobat ngestakaken dawuh ayo nggih Dresanala ora usah dadak semaput barang.
Anudyaya utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika bat bareng tak bobong saka Suralaya prapteng repat kepanasan lah kok malah kowe eling Prawadasina kowe wis ngerti yen